Mau ning bis lungguhe jejer Mbak Sri. Nggih. Oh iya. Kok di bis toh? Kudune aja Mbak to Pak, kudune kan ngundang jenengan kan Pak, kudune jenengan ki Bu ben sosit ben adik chemistry-ne saya dekat lho Pak. Inggih bubir. Tak lungguh. Lah. Ya. Kan anu to Mbak calonmu kan ya dalang to, calonku ya dalang tadi ya ben adik iki ya padha. Ngono. Iya. Tak pangeston. Dadi kan Mbak sesuk kan Raimu tak pangestone. Sik blakon Iso tapune lho. Lho iki artine keberkahan gitu lho. Dadi anu Mbak, sesuk kan sama nek rabi kan sing mayangi Mas Akbar ya to. Awakmu sing Sesuk nyinden. genten. Heeh, sesuk genten nek aku rabi karo Mas Akbar genten Mas Bima sing mayangi aku. Oh. Ngono. Ben adik iki ya padha saling menguntungkan. Iya, mbok apa mau? Tak pangestoni lho. Iya. Tak pangestone. Pangestoni. Kaya wis tuwa. Lah iya ning dituwak-tuwakno ya kene. Slindro gitu ya. Gak usah bawa ya, langsung ae. Lho yo bawa no. Gara-gara Bawa iki patete wis. sih. Aku lagi nyanyi musik. Terus dikongkon Mas Tres ket mau. Aku nyanyi dangdut ya seri ya aku ya. Barki. Lah kok. Barki. Bawa sih. Heeh. Kula jenenge tanglet jenengan Pak. Nah, napa? Tanglet Wau napa? pas jejer wau jenengan ada pesan kepada mantan tadi apa aja, Pak? Ada berapa tadi? 10 Oh, apa? 10 toh? Iya, 10. iya. Oh, libuan. Satu. Sik, catetane Ya, ning kene, Pak, Mang. nanti, Pak. Aku kok emang kayak aku emang karo sinden-sinden kuwi lho rungokno. Iki Tadi kan pesan no kanggo manten no. lho, lah kan aku karo Mbak Sri kan ya calon manten, Pak. Yo kabeh bakal dadi Manten. Sampai Nomor 1. Heeh. Aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Lah, Itu kowe nomor kula 1. nyepelekne ra, Mak. Biasa ya. Aku Iya. gak tahu mak nyepelekne dalang iki aku gak tahu. Berarti Cocok. cocok. Sing Nek kedua nek nyeluk rangwati piye, Mak? Ini lah aku mak kadang Mbak. Oh iya. Angka loro aja gedhekke sujono tanpa panaliti. Aja gedhekne cemburu. lah kuwi lho aja cemburu sama cemburuan ora. Gak aku los wonge. Aku ya gak tahu cemburu. Kuwi Pak. los kok wis, Ri. Dipek wong kekno. Dipek rondo wis biasa. Itu lho. Ngetian. Aku ya gak tahu Ayo cemburu tenanan mak. Gak ngapusi kok. Mas yo dalang iki yo sindene ayu-ayu nek aku gak cemburu aku kudu sabar. Berarti cocok. Dia apa nih? Sing ketiga apa, Pak? Aja gampang nyalahne. Lah, Aja dalah. golek salahe ning golek ana bener. Benere, heeh, Aja nek- guru nyalah-nyalahne. Kowe iki Lah. lho. Heeh, kowe iki lho bla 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 bla. Jadi bla. wanita selalu benar, ya toh. Nek aku gak mak, aku nek misale Piye iki ngalah terus. Kayak aku ki- maji ya. Piye deh. Piye, Mak? aku ki nek pamane karo Pak Dalang ki aku mesti ngalah. Ngalah. Nggih Pak, ngono kuwi. Aku kon mirukne jarite ya, nggih Pak, ngono. Terus, Bu aku pundutno maem tak pundutne ngono Mak. Oh, Mbak Birgita nek miru jari pinter kuwi. Wow. Aja ta miru jari. Miru jari. Miru jero jenenge jari. Ya wis lho. Miru pas dinggo karo dinggo dinggo. Ya apa sih? Kowe iki omongan ora seleh. Ora salah ya terus diselehno. Iya. Ya, wis dong. Terus berarti Cocok. Angka papat aja sungkan lan aja pekiwuh. Lah, Mergo wong kuwi lho. jejodohan iki raga loro jiwa siji. Lah dalah, sampean wis ngono kuwi bareng karo Ya, calon. urung wayahe. Kok urung aku ki wis kaya ngono lho Mak, aku ki wis gak tau pekewuh. Pak tulung Pak, aku digawakno dingklekku, digawakne yo Mak. Sabar gara dinglek. Iya, saking cintane karo aku ki ngono kuwi. Tingkleke tak gawakne. Sak wonge. Tangan kuwi lho lungguh. Piye King? Saya to, ampun kula nggih netizen. Angka 5 itu. Angka 5. Kudu sing apa anane. Gak Lah, usah dalah. anu, apa itu Gak usah bahasane? terlalu menuntut. Gak usah. Ora. Nek Piye, apa ya? Nek Nek apa bahasa enek- saiki apa ya, Pak? Gak usah gengsi. Gengsi betul itu loh Gak usah bahasanya, Mbak. gengsi. Duk bir kita itu betul. Lah. Ya aku gengsi. Dulu. Mak aku dijak mangane hek kudune restoran. Oh, ngono ya, Mak. Iya iya. Nek aku- Duit. Nah, aku gak apa-apa Mak, aku ki ya dijak Mak aku melarat. dijak susah ki aku terima, dijak mangane penyetan aku ya gelem, dijak Di nang aku ya sih gelem. duitnya akeh wi. Ning Dipo ya, Dipo Iya, ya. tiba ya apa? Dipo sing warung sego bungkus Oh lho, iya isuk Pak, ya bertanggapan Allah, lho. sego bungkusannya aku wis Oh seneng iso karo Mak. bakal tempe kayak Berarti aku ki wis Cocok. Chemistry ku semakin dekat Mak. Iya Aku iya, jalan. tak pangestoni. Terus
angka berikutnya ojo gampang muring. Oh ngono. Lah, Perkara diomongne bebarengan gitu. Lah adalah kudune ngono kuwi mak. Enak positike dirembuk. Engko ben gak salah paham. Sama nes ngono kuwi porong. Ya sok-sok lah. Sok-sok ya berarti ya mendekati. Iya berarti Berarti ya cocok. Cocok. Aku karo Pak Dalang ya sering ya tak ngono kuwi. pangestoni. Ya Mas Herman ya, ya Pakmu ya. Tekok Pakmu ya lah. Selanjutnya ojo lelamisan. Heeh. Apa yang diucapkan dan isi hati harus Ya. sama. Contohnya lek aku karo sampean piye to Pak ngono kuwi Pak? Ya ojo lelamisan iki tegese nek aku muni sayang yo tetepe sayang tekan atine. Lah dalah. Ngono Sri contonan Sri Contonan ngene aku iki. karo Pak Dalang iki contonan. Nah, Iya. ngono lho, Sri. Iya. Iya. Kok iya tak Iya pengestoni. lho to ngono kuwi Mak. Wis gak aku no komen, aku ngantuk selah. Yuk, nyanyi apa iki? Terus sik so sing terakhir ki apa? Oh, jek nek. Loh, iki selanjutnya semakin hari harus semakin ngudi kadewasaan yang jiwa, semakin hari harus semakin dewasa. Dewasa, Iya. kudu dewasa Mak. Dewasa, Mak. Lah wis gede kayak suwe-suwe saya dewasa toh. Apa nih? Maksudnya Pikirannya, sifatnya. sifatnya, tadi ya ojo gampang cemburuan, ono kuwi, gak oleh marah-marah. Ya nduk. Nah, berarti Cocok. Terus selanjutnya ojo nyepeleknya perkara. Perkara Ya. cilik kuwi kudu entuk perhatian. Nek perkara cilik ora entuk perhatian iku saya gede, saya merembet-merembet. Lah, Nah. berarti setiap masalah harus segera diselesaikan, Diselesaikan. ya Pak ya. Masalah gede dicilikne, masalah cilik diilangne. Ya penak cilik digedekne kok. Ya. Yo ra iso ya cah ya. Salise Mak, salise adik kita ya dadi limbuk karo cangik ning kene tak Pak. pangestoni wis toh. Nah, terakhir. Tuh. Neh. Terakhir ojo ono campur tangan dari orang lain. Itu sing Lah, paling penting. iki Oh lho. gitu. ngono. Paling Berarti penting. ya piye? Ojo ono campur Campur tangan tangan. saka wong liya. Saka wong wedok liya, saka wong lanang liya. Oh. Nah, bakune Ya. aku karo sampean ini cocok. Heeh. Setia sehidup semati ya Pak ya. Iya ne. Ya ta Mas Herman. Mama gedang. Nggih. Ya nembang. Nggih, Langsung Pak. wae ya. Langsung Oke, aja langsung ini. aja, Pak. Ya. Apa Pak? Sing selindro napa monggo. Kesepakatan berdua ya. Biasanya podang kuning ya. Podang Oke. kuning. Iya. Oh ya udah podang kuning aja. Ya. Iya. Oke. Langsung digarap seragenan. Yo, Mas Aryo. Heeh. Sik aku tak ya Mas. Yo. Aye.
Sri. Wah, Oke. Yuni dan Mbak Birgita. Yo, Mak. Yo terakhir Dek Sinta yo, jumeneng yo. Sepot ijo. Ya. Yo. Monggo. Ayo. Berpacu dalam melodi. Oke. Ya, musik. Sama Mas Heru ya. Oke. Ayo Mas Heru. Apa sing musik. Aja. Aku lali yo. Birgita wis iso. Triki. Emang neng Mas neng bis lo iso ya Dik. Apa ya? Wah, luar biasa. Saidi. Kitsun Kang Mas. Iya. Uga ngimbangi. Kok ya iso? Demi sampean ya apa Iso toh? toh, aku yang lali loh. Oh iya iso. Iya toh. Berarti syaratnya memenuhi. Nah, yo. Walah lae. Dewa Tresna aja Oh ya. iya. Lha iki musik toh. Oh. Kawin Oh kontrak. yang musik. Oh ya kawin Oh kontrak. iya, kawin kontrak. Diweki penggian kurang semangat. Lho. Ganti rasa ya. Duwite gelem anune Ganti mau. rasa. Iya. Yo, coba kayak ngapa celarat. Heeh. Kawin kontrak. Gak sah kontrak kawin tok Moga-moga menapa ingkang dados sedaya gegayuhanipun Mbak Nabilah Revalita Andini Kang sarta Kang Mas Joni Siswanto pinaringan rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti sembodo ingkang jinangka gagah ingkang jinangkah sakinah mawaddah warohmah baiti janati katemah saged nuwun inggih punika pinaringan momongan wujudipun putra kang sarta putri ingkang soleh-soleh karo sinambi maca-maca pesan masuk. Wah ya. Iki Temanggung masih memantau. Wah, Mas Akbar, weh saka Temanggung. Ya, Semoga sukses selalu, saged request ninggal katresnan. Wah ya, ya. Temanggung. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Dalang dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking telatah Amsterdam. Waduh. Belanda. Wah ya. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi. Menika wonten request beksan. Gambyong Marianom nyuwun Mbak Birgita. Wah lha iki. Ingkang beksan kula aturaken pamurutan Gambyong menika kagem rincang-rincang Jawi ingkang nobar saat menika. Wah, luar biasa nonton bareng. Wonten bebingahipun. Iya. Rp700.000. Wah. Lestarilah budayaku matur nuwun. Salam dari Pak Oka Amsterdam Bolo. Wah ya. Iki genti Mbak Birgita. Ya, Mbok Nom. Iya. Gambyong lagi lho. Iki genti gamelane muni. Oke. Ya. Saya tak siap-siap ya Pak. Ya coba kaya ngapa. Ditanjake. Ya. Gambyong Cok. Yuk.
tempat sing pas. Sama
Loh, kok duduk lagi? Iya, iki mung spot lagi kan. Spotnya dawa. Saya tak minum dulu ya Pak. Iya minum. Wah, luar biasa. Dadaan ya Gambyong. Menggeh-menggeh Pak aku Pak. Iya. Aduh. Noto ambekan Aduh. dulu. Hari Gambyong iku wesel ya Pak. Kesel ya? Kudu mendak, kudu kemayu, kudu kemendel ngono kuwi. Pak. Padahal sampean ini basike pesinden kok saged Gambyong niku sing marahi sinten, Mbak? Otodidak Pak. Otodidak. Tah isi ya kudu iso apa-apa lho Pak. Ya kan ngetokne lho Mas, kebanggaan untuk kampusku di Purwakarta ya to. Nek kececere kanca-kanca Astabrata ngiringi Gambyong nyuwun ngapura. Enggak apa-apa Pak Delang. Pengendangnya wis karo aku wis. Wah. Kudune digawa terus sih Pak. Oh nenten. Ya runtut Gambyongnya jan luar biasa. Mbak Bir kita selamat malam Wilujeng Dalu. Pak Delang selamat malam. Ngaturaken Wilujeng Dalu kagem tuan rumah sinten Pak? Loh, Pak Andi. Pak Andi lan Ibu Yayu ya Ibu Pak ya. Yayu. Nggih, mugi-mugi panjenengan sehat nggih Pak Bu. Matur nuwun sampun kersa nimbali jenengan. Amin. Kalian warga Astabrata. Apakah arti dari Astabrata? Aku suka Birgita Ayu. Ya. Pilo ta. Waduh, dihujat nah ya dihujat ya. Digawe kaos Astabrata. Tiga kaos ya Pak. Fotonya awak dhewe. Iya no. Oh iya Pak, aku ki ya biaya Pak asine iki aku ki ya ngenes lho Pak. Penyebabnya ngenes. Aku ki rasane kayak kudu sabar, duwe bojo calon dalang ngono ki kudu sabar. Kudu sabar disandingne jinden-jinden sing cantik-cantik kene iki. Saben-saben sampean jarake jinden cantik-cantik ngono aku kudu sabar, Pak. Asline ki hatiku nyunggi kompor lho Pak. Asline aku cemburu, Pak. Dik, aja mong Mbak Prigel muni piye? Nek enek Mbak Prigel sing dilem-lem, sing dipuji-puji Mbak Prigel, bareng saiki enek Mbak Bir kita sing dilem-lem, sok nek sing anyar neh, Mbak Bir kita dilalekne. Ngene piye kudu klarifikasi Mbak Prigel saurana nganggo mic, ngono ki piye? Saurana nganggo mic, Mbak. Jajal micmu cekelen, Mbak. Heeh. Piye Mbak Bir? Mbak Prigel ngono kuwi. Iya ta. Sampeyan iki ketoke wis jatuh cinta karo aku, Pak. Piye? Lah jare undangane wis dadi. Waduh, undangan apa? Undangan apa? Apa ulang tahun apa Ndek kapan? Salaman sik. Mau Mbak Prigel wis salaman karo aku, genti sampean salaman karo ki. Diwakili wayang. Ini apa ning kono Pak? Ning kono gak apa-apa. Heeh, diwakili nggo wayang ya. Ben beda dari yang lain. Selamat apa? Selamat malam. Kene. Aduh. Ngono iki mbok tenanan to Pak, aja iki aja cepot. Dulu ki nyampo ki. Aduh Pak, apa wi Pak? Pak ana sing berdiri. Baru salaman kok nakal gitu. Sarunge iso nek sing berdiri ki apa ya Pak? Nakal niki. Nakal. Aku arep matur Pak. Matur napa? Pisan-pisani lho Pak, aku mbok ya bareng sampean. Lho,
Lek bareng yoga-yoga iki Pak aku dikon adus sekali Pak karo yoga-yoga iki kurang asem. Yoga-yoga iki. Kowe iki yo kebangetan kok sinden hebat luar biasa kulino ngetwe dalang-dalang senior kok iso mbok kon ngadus ning kali pamrihmu apa. Ben kompak. Oh, golek anu kowe, golek fotoku kowe mesti. Niki wau sing permintaan gambyong saking sinten, Mbak? Pak Oka Wibowo dari Amsterdam, Belanda, Pak. Di sana beliaunya itu ada perkumpulan keluarga Jawa yang ada di sana. Tadi ada ditonton wong Jawa tapi ning Belanda kan. Pakai LCD gitu ya. Hebat wong Belanda. Kok yo Mbak Birgita kok yo kenal karo wong Belanda barang kandhani. Serawunge iki lho hebat relasinya. Harus Pak, harus seperti itu. Aduh seniman ki harus pinter-pinter srawung. Pinter-pinter berkenalan ya toh Pak. Mbak Birgita ngaturaken pamundutan. Apa Pak Dalang? Niki wonten mau ninggal katasnan niki nyusul saking mriki wonten kelinci ucul. Ayo milih. Kelinci ucul ae Pak. Oh kelinci ucul berarti pelok barang. Sekali-sekali barang ngono ki dhewe ki munggahe keri ngono lho Pak berdua ben ketok so sweet ngono lho Pak. Oh, sampean mau munggahe macake sowil liyane wis munggah, sampean keri jane nunggu aku to. Oh, ngoteni jenengan. Kok ora macak-macak Mas Akbar ngono to? Sampean kok ora peka karo aku, pancene sampean iki. Ya omong ngono lho, omong ngono iki aku malah. Ngapunten Bapak Ibu niki dalange niku wanine nggon ning chat ning WA to, asing langsung wedi. Aja dikira engko gak tenanan.